ceritanya aku tadi habis tanggapan bos. Bar tanggapan mau terus pulang mandi, ini mau kembali lagi tapi kan mampir bengkel sih bos. Melihat kondisi motor itu. Karena kemarin motor tak ke bengkel, motor tak masang kain, pakai dari Abah Baim. Dan aku membawa aki karena naik gangge aki lampu gak kena ya bos. Kemarin tapi sih tak bel jenang uji gak kena tak bel. Mungkin enak tadi tanggal bedas kayak apa mungkin enak tambah di sik bos. Agak bos rapi bos. Diraya Raya. Ayo kok. Nang bengkel sik to. Nggawaki. Ki apa ki? Ngeter. Aki, Bos. Iki. Wis sepul lah. Dir kan ke sepul. Di sana sama ibu, Bos. Bos di dalam, Bos. Sudah malam, Bos. Dik. Dik Raya. Dik Raya. Anak ibu, Bos. Ibu lo wayu. Neng Pak Ane kok kayak ngono. Bojone ayu, anaknya ayu, Pak Ane kok sing kayak ngono. Tapi ngono bos iki arek ning bengkel sik mengantar aki karena jere kliwir kono kok nagih mesisan. Ngono. Waraya ning jopo. Ngene PI iki rung dibongkar bos motor sik selip bos. Cek selip e. Cek. Jane wi. Udah langsung dibongkar ban menak. Yang bongkar unamu apa? Mau Iya. nyelo-nyelo. Nyelo kendaraan wong. Bro. Ya, aduh. Wong murid. Enggak ada bos ini. Kan lihat tadi we motor gitu ya. Lah lihat dia tak lagi sabta kemlo inti man ke 12 nih kok. Ono bos ke bengkel bos. Kliwir wi tak WA to. Oke ngono e. Terus aku ngarep ngeter anu aki ke situ. Oke. Satu Surya bos, nah nyelo-nyelo lagi ya, alalah yo yo. Lah bensin neng di, negeri wira, masisan. Ya, siap. Sik. Ini campur nuntun wi, gak kuat ki. Gak kuat bos. Sedak pak olahraga malam jelas negeri rentek pisan. Alah bensinnya entek negeri wir. Gus Anwar melihat dulu bos kondisi motor hidup. Gus. Motor langsung ngene. Oh duduk iki. Duduk iki, Bos. Oh iki anu iki. Apa iki? Grand. Primak ki. Wis primak to. Kabel reno-reno iki lho. Ki ngeset anyar ki. Kabeh berarti set baru. Oh mesin iki lho mesinnya. Mesin gede standar ki. Gus iki mesin iki ya Gus. Mesin anyar ya. Ngopi. Buangun anyar ya.
Ning sangiran. Sangiran wae nak minggu mancing bos bae. Oke nek minggu wis gak kena disusokno iki bengkele. Mancing iki lho pancinge. Kayak tutuke hansip lho. Pancingnya bos. Ini abah kliwir. Sepeda api Ki mesene kene apa Gus ki? Ngeri ya. Garing belum ya? Gon Gus mbok bongkar pro Gus. Tapi tenan pura to. Ya, Wah, iya. Oh, wes sih. Iya. RVN ki lho. Gung muni? Belum muni. Rasa dhewe lagi. Orang muni bos. Motor siap kita kebudi habis. Weh gara delok awake to. Motor ki. Kita kebudi ngono ya. Baca apa tas done pink candy ya? Mamang. Abang ceteng ya lo. Gus. Mamangnya aku. Iya ya. Apa abang ceteng? Iki jajal akiku Iki buka oplek nang nggok kono. Pas ora? Pas ora, Gus? Ya nak ukurannya ya pas. Kan kok aki bos startere karo anune lampune ben urip. Alah omonganmu lho. Nek ning ratan ngerti dhewe ta delok jaranan pedah loro sitok nek lampune lipat bulak. Ora nek lampune. Ya ki piro nang tuku loro waktu sitok. Jare ngono lho jare. Loro bos ndak 100 jare. Matamu. Pas Gus. Kan keloro malah sitok. Pink, Gus. Irang ya, Gus. Arek ono. Kan Gus. Jelek kan? Kok mati toh? Iya. Oke, kono di kong juga nona. gak kena buka lho. Suku. Tutuk Wis cara mono ki wis mancet to, cara mono. Lah bensinnya piye? Aslinya serah berarti. Cara mono wis mancet cara mono. Bos. Piye to porang? Bos wi Gus. Bos wi batakan. Wis piye to kena kok. Gak kena. Ahawan. Mengerikan bos. Dari Bapak MG. Masa padha MUI ora ya? Apa nih? Mesinnya? Podo mesinnya. Merke padha maksud iki. Podo jerone apa? Enggak. Nek kereta ora podo. 58. Tapi podo. Padha. Tinggal menghidupkan bos iki. Iki bar tak ombahke lho Gus Gembro. Webet pi mbuh ke karbone pek banyu mbuh. Karo. Pemaksaan ki. Ayo buntung nang piye. Gak roh ya aku Gus. Kene kancing kok engsel. Ahwan. Wah, sik nang ono anu. Alah yo neplek to tras setelan kok. Aku iya no. Nggonmu apik momplong nggonmu wi. Momplang joget ceklek neh no, nek tak tukokno. Iki Gus starter karo lampu urip Gus. Urip ya. Oke. Ayo mbuh Pak. Mbok kuat mbok ora? Mesin Ya, kuat. gede. Kuat.
Ora, saura-urane starter gak sago anu tok lampu tok lho. Nggo nyetabilno anune. Kok ora dinamu anu ketok. Nggo nyetabilno apa ning jenenge setrum lampune. Karo setrumnya ben stabil. Bos. Kok tenang aku sok. Kenapa? Daun tuh bongkar tuh terus motornya neng buah. Montore jek ning blangtek kok. Iki alat apa Gus ki? Berarti ini gak kene duk motorku. Lampu. Lampu. Iki menake yo iki. Motor kuwi sesuk ben didadekno to, sesuk dadi motormu kayak kene dadine iki iso ngulang alih ngono lho. Oh. Maksud iki motor iki iso gentenan. Soale Lah kok nek motorku gon dadi motormu ya rung apa mbok kayak kene lha kok awake piye numpake? Bingung. Motormu ben sik gentenan. Kena wis dadi kan. soale suwi duk. Lah iya ngenteni nggonku sesuk ben didadekno karo Gus iki. Oh, ndang motormu ndang wis. Dadi sok gentenan. Malah tiga rasio. Kenapa? Ben apa ya, Gus? Orang balapan. Nah, iya. Iya. Apa? Antarku. Ki jan kene wong Gus ki. Irane Gus. Batan. Mama aku ping. Api ping, apa abang ceting? Kowe nek ireng padha ae ya i. Padha apa? Padha karo ora kaya sing biyen no. Bang Endi. Apa iki yo? Ojo neko-neko. Dam. Nek ireng di klambine malah malih matuk lho. Lho, Kok klambine ireng kena. Mm-mm. Stripnya abang. abang malah apik ya, Gus. Stripnya pada rongko. Cara pink ya stripnya pink. Tapi Oh badannya iya, tetap pink ireng. ya, pink candy ya. Pink candy klambine ireng stripe pink. Iya. Lah bro. Lho i. Gak iso. Aku klambine aja dienggo nek ngono. Ngon iki kena tukok nang klambi. Ngene pi lagi duwe klambine Kenzi. Oh, wis bayar nah. Bos. Joto. Iki lampu apa to, Gus ki? Lampu nih toh. Oh, iki to. Oh, ngene lho. Oh, iya iya. Ada lengkap, Bos. Mas, mana Bos? Saudara, terima kasih banyak yang sudah menonton absen hari ini. Alhamdulillah pas upgrade sepeda motor ki wis mulai ki sar dadi Bos sepeda motor. Tapi karbonnya piye, Gus? Ya burung. Ben aku lho boten. Ngene piye wi apane to jane wi? Ngene piye wi? Ini pira kena setel ya. Lah ngono kok ora nggo wong. Paling anu jarum tok. Karbone. Mencoba iki sik Ben aku sing di sing awak punya anyar. Sing kawak kok. Enak kayak. Sing buka sih dia. sing kawak. Oh, Tapi gitu, Rek. Pastikur. Kur. Cilik ya. Iya. Cilik lho malah. gak iki njajal sing iki, nek gak engko dianu. Aku nak tanda tok. Alah kemboni ya model Sing tok. gua gak kakek. Gua sing penting ki menak, percuma kok. Angin karo minyak tok. Gua saiki nek gak menak ngono lho. Tensionernya pedot ya. Di Wih. hati Rek. Ora pedot lah ya. Bener betul. Tak ganti ya. Gonmu ya pedot. Apa nih? Mluki. Ya wis. Tapi tak ganti ya. Sing anyar ya. Ganti karo Kita Gus. kayak padet tapi tak kepras dulu nih. Di Ini. Kompresine mbok paden Gus. operasi ya. Eh. Kan mau dengan sekere kan ablus ya. Ablus 2 mili ya. Tak kepras dulu nih. Yang gonmu itu nek stroke nih pas selesai. Ganti sudah. Lho. Ini non ganjel loh. Ya. Gak sampai ganjel. Wis dadi ompak. Motor mau ompak nih.
Ganti lompat. Ompae ganti kabeh bocor. Iya. Pakai. Nanti oke. Tapi nek ganjel 2 mili gak ganti sos. Wes bos kono tekan gari ini ki omongan sik ki tentang tentang nabi-nabi ki malah roh kabeh wong-wong ki kok. Ya wis pokoke ngono terima kasih banyak sudah menonton. Salam sehat, salam sejahtera. Saya kira wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerit.